Pas kutik, panu, korang, gatal-gatal, kutik-kutik, buras, kukul-kukul, rangen, keringet buntet, belak, tidur, eksin basah, eksin kering. Lantas si wonten mari sana-sana si pun. Penyakit kulit menika sewu macem. Ya, werni-werni, jelek. Wonten sing gampang ditambani. Neng, ya, wonten sing angel ditambani. Sing gampang ditambani, menika kadosta kutik, korang, niku nek nganggo moonlight. Nah, moonlight, menika paling dangu rong dino, telu.